Halo, dulur. Hari Senin 14 April 2025 pukul 10:32. Sudah diredikan ukuran jumbo. Iki jaranan khas Malang Wetan bolo. Iki diarani jaran dor. Jaran dor khas Malang Wetan. Nah, iki ready, iki wis pesenane wong, siap dijupuk. Kayak bolo-bolo sing minat tadi gak iso langsung njupuk ya. Iki pesen dhisik, pre-order dhisik. Baru iso. Soale gak ready bolong dadak gawe kenekan. Iki ready, wis bentuke nyuweni iki khas jaranan wetanan iki diarani bentuke ngene iki jaran gebrat lho. Jadi luwih ndingkluk garapane siku. Nah, pelipite 3 nyari bolo. Pelipite 3 nyari. Kualitas super ya. Oke, ngono ae wis infone. Terima kasih.